Terus suwe-suwe emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Mikir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas. Ora toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine kantin ki ireng. Iya. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Iya bener. Ning ora anak piyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Piyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon, rai kesorotan srengenge. Mula nuwun sewu, pasuryane Piyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ha ta. Nek wong Bantul mesti separo kene iki. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon kena kene. Anggere wong Bantul ya raine ireng separo. Iki wong Bantul. Iki contone. Ada wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, hanya iso dititeni ya, iso dititeni. Nek tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh. Dhuwuran piye? Nggon bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan. Arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepencut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono ki walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Kok Lah iya. Ngadi salira ngadi bisana. oh iya bener.